Niku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran nak gawe salah iku terus barokah. Arti sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk duwe kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu paham. Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kudu paham. Iku pangeran. Dene nggih tontonan. Iku pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ketika Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggo wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggo WC. Dadi kan eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep gletek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kok eling mafi ma'iddatika. Lan ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayan. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Ini kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda ya. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini gimana butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ra ono wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nah, ana kesasar sing ditakoki sapa? Misale wong kabeh seneng ning masjid, terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Terus wahaka ada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis, liyane ben ning omah. Nah, Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, nek ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nanti kene rawani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nek semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahudimat suamiu wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismullahi katsiran wa la yansurun nawahu napa mayansur. Niku wis kersane pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik, niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Dan ini yang agak sensitif kalau terangno nggih, masalah amar ma'ruf nahi munkar. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane apa? Urusan. Manhiyun mungkar maknane aneh. Jadi mungkar maknane apa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane apa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungono tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda motore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dienggo tanpa pamit dijupuk, aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah,
Kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah apa? Mau merubah apa? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan nggih. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus Nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh gini, rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ora mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Syuaib nggih ngoten. Nabi Syuaib itu kaum merah seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrak. Sampai kaumnya nak muni, ya Syuaib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga anda, pasti anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka wa ma anta alaina bi'aziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluargane ngrat wis tak siksa. Wa ma anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Mana Nabi Syuaib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Paham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan nopo terhormat, supaya masa-masa dakwah disalahpahami itu nggak sampai dibunuh. Gini wow kasus Nabi Syuaib kaumnya nopo? Kalau napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina bi'aziz. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wara'akum napa dziriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Saleh juga begitu. Nabi Saleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuwan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan ya. Kalau begitu, ya. Terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinu. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat ya, paham, tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten apa-apa nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida, paham ya, niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, ya punya apa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin, utawa punya status sosial minimal. Yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe ku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam, kowe iso mbayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat di salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat ku masalah.
Ada sistem negara misalnya yang nganggap sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya, lah terus saat musim ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung tak rugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam enggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non-muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar sing Budino, Myanmar teng daerah Budino sing nembe niku Rohingya, nanti di Thailand di Papua niki, teng ndi teng Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok napa niku Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon iku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kuwe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruwe wong kafir gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno, kula niku kiai Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikelui santri sing melarat terus buruh teng Cina. Gus kula nu biasa Gus goreng daging babi. Niku kula cek ra tersiksa. Tersiksa kula nu nak digengken ngetro anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula nu mondok. Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh. Niku ada wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau. Biasanya dia mau cukup kon ngeteroni gon-gon maksiat. Suatu saat bangkrut itu tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Terone omahku, waduh, tahu ngaji Fathul Mu'in wong iki piye saja. Dia lagi sadar, metuki kula nu nangis. Gus kula niku kualat mbek hadis kadal fakru ayakuna kufrun. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah, ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengin melarat kok iki kok muni fakir ku ndekati napa? Kafir. Dekne janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengin dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal fakru ayakuna kufran niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan deh. Walhasil dia metu gak kerja terus metuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus kula. Jadi ini cerita, sama rasa tersinggung cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Anggap baik ben sholatku gak aneh. Kue duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane sholat. Ora khadzun nafsi. Sanggap aja di duit gue ngenakno aku nak sholat kalau sing ngelarang, tapi nak duitku gantung wong sing ora sholat iso wae aku dilarang sholat. Iku ya wis masuk alladzina immakannahum fil ardi aqamus sholat. Di kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe duit sing dadekno gampang sholat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah sholat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan, gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat temes tuk turunan iso wae anak sing buruh. Sampeyan ngalami hal yang tidak kamu alami. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak sampeyan buruh di Jakarta sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salah. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak, lha iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim napa dzurriatan diafan khaufu alaihim, tetep kudu mbok pikir. Mulane ketika Kanjeng Nabi beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing yutahassanu bihi min dini, sing iso nggo bentengi napa agama.
Anak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno teng Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong soleh, abahe kabundut. Abahe sempat nyimpen emas batangan, iki eling-eling gene. Dadi sik ana wong soleh mati nyimpen emas apa? Batangan ora. Mboten iki emas batangan ora, Mas. Disimpen teng tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti wa amal jidaru fakana li hulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen emas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir. Supaya emas iki enggak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma sholihah. Iku nang nunjukno nak wong soleh nabung iku enggak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah nak ra nabung ra soleh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku enggak ngurangi kesalehan. Wa kana abuhuma sholihah. Saiki wong ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang gak berlebihan keliru. Lah sing seneng donya berlebihan. Nganti miliaran kun, gak jelas hitungane. Ya nek cara kula sak sedengan misalnya sak rogen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak mas sak karek ngedol lho. Mboten sing bener ya mas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Lah terhormat itu tadi, terus kata Imam Ghazali sebetulnya ada harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rumah nonton. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Lah sekarang kalau pertanyaannya gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentiran Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab, dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo mau tenan, cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Makanya niku nyata, wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam di over. Terus Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran niku. Jancuk watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk watu disembah. Akhirnya wong kafir malah sih jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ono syariat anyar. Wala tasubbul ladina tu'una min dunillah fayasubbuha adwam bighairillah. Mat sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin untuk semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya aku ora damuk kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubbur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab ya subbu abar rajuli fa yasubbur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem ku sapa ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin.
Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam, di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo mergo jihad?